panitia ngentosi pendian mengke Pak Edi badhe minggah ning sadurunge minggah Pak Edi kalian Pak Jani menika upama kula pengen Niken menika bukan hanya penyanyi. Niken itu tidak hanya penyanyi dangdut, penyanyi campursari utawa penyanyi congdut. Ya. Ning asli berangkat dari seni budaya klasik sinden beken. Ya ngunjuk. Sinden ki nek top ki umbene cap sikil telu. Kaki tiga kok ya. Sanes niki lah segar. Lah kowe iki meneng pokoke. Badak, sanes cap kaki tiga. Oh, badak. Waduh, lulange ben kaya badak ngoten. Wes jan lumayan. Pripun? Mun ngantuk no dereng, Nduk? Nik. Alhamdulillah dereng, Bapak. Panggilane ning omah apa sampean, Nduk? Kula Nik. Oh, Nik. Nggih. Padahal Nik iki was-was lho, Nik. Nik kalih Mbak. Oh, ngeten. Nggih. Tapi untuk warga ngriki ya aku tak pengen sing tembang klasik mohon manut panjenengan. Upamane jineman kene, upamane nek langgam kan wis umum. Langgam iki umum. Aku jineman, ular kambang kene, mari kangen kene. Manut sampean. Ya. Isa ta iki. Lah piye to? Biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi Kutut Manggung nek cara biyen. Oh ngono. Ora keteko ngono mesti banyolane ngono. Napa Kutut Manggung? Ora keteko. Sampeyan mboten mboten kesuwen? Napa? Kutut Manggung bawane. Mboten. Lho, wayahe wis. Oh dinyurake mawon. Ah, tenan Kutut Manggung dinekke nyongo ya gegedhen kok nglokor. Sing ngenter sudune tanggap dinyurakne lah. Ya, nek ngono dibawani ya Kutut Manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho. Bertahun-tahun lah kurang ngrungokke sampean Kutut Manggung ki. Tak turke kanca-kanca sing kangen karo Kutut Manggunge Niken kaya to Jovan. Heeh. Yo keki karo Kutut Manggunge Niken wis tau krungu dereng. Ngawur. Monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon. Slendro napa pilok Niken? Pilok nama Slendro nduk? Halo. Cilu, Bang. Slendro. Slendro mawon nggih. Nggih. Watu ing ikil. Wayahe. Yo. Luar biasa suarane. Tepuk tangan. Lho, aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi. Heeh. Sok-sok enek lho, nduk njajal Kutut Manggung, aduh weteng kula lara, ngene iki dadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to. Ora to kaya wong-wong padha ngumun mandeng nyawang. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. Tiga napa? SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Barurejo. Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke ngono. Yo. Barku Ngeten iki ngrungokke ngeten iki karo rokokan penak Pak Jani tenan mergo Kutut Manggung. Njajal dangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten wan. Ning kaya panggah dionekke. Muni
Batine kanca-kanca musik iki kayak tembang apa iki? Aku kok demen. Hening plang Ongkek enduk, ongkek enduk, ongkek enduk, ongkek enduk. Awas. Awas. Alhamdulillah lahir. Bayi apa piye kaya? Lahir, wis lahir lega, lanang reng. Dikapake pateni. Ya aja to ya aja. Keringan Wae sing koyo ngegetne kancane. Apik kok ya. jam scare. Nggih. Penyanyi kere jam iki penyanyi. Aja diwolak-walik to. Ya. Anggung nyaman manas Batine sing nylentem kapan ya aku ndi bojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemen iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemen iki. Wis muga-muga jodone akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Bagus. Iya. Slentem. Cilik no cilik. Oh. Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus. Mangga. Piro? Lambange wong Jawa wong blater ngene iki. Mangga. Mangga. Panitia caos daharan. Mangga. Mangga lho Mbak Yu, mangga lho Mas diunjuk didahar. Mangga. Tenan kok. Kutut Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutut Manggung sak Kutut Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus Pinarak
keco Celekut. Ya, wis jan pirang puluh tahun ora krungu kutut manggung. Terus ke. Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku iya, aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat. Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng, sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Nenone anu. Mene Pak Jani kan ngetokke dompet arep elek. Nggih Pak Jani kalian Pak Budi menika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Nenone anu. Wangi yalah bapak ketak mangko jalo ngombe yo wis pirang taun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. Niki lamat-lamat. Heeh mongko ketutupan karo Sumanding, ketutupan karo Sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang ini ora ilang. Terus omben. Menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Kuramil, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Terus sembarang ki nek gandol kok ora mletrek iki ora penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus mletrek mak dlewer. Payo. Seneng kaya. Kuwi wong ngombe susu Milo, ngono lho. Dlewer ning cangkemmu lho enak. Karo kiler ngono lho. Ya, pakan.
Manuke sinten? Manuke bapak-bapak kutu. Kok sok kutu kabeh to? Pakan ono. Seniti kurase sempo. Yo. Awas. Panas luwes bicarane. Oe. Oe. Ya, dintekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano telusur. Ya, cengkoke ngono. Teraing anata. Awas. Ora apa-apa wong ya karo kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah-salahne pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Kuwi bari diposke nggon kene kok ya. Nino nano. Oh, wangi ya Oke. Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten ing sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem nika. Wonten ing Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Au. Oke, leres Pak Jani. Bok. Wonten Pak Jani. Pak Edi. Nah. Pak Kasun. Monggo ingkang menulya Pak Kasun juga Pak Jani. Monggo, ya miyos mriku mawon. Awas. Oh, Pak Jani kalian Kang Putra. Mas Edi. Oh. Tepuk tangan buat para panitia, juga Pak Kasun, Pak Jani. Anggitmu ngene iki ora tresno karo kabudayan ya ini Pak panitia iki wis sare. Ning alhamdulillah nunggoni nganti sak yaene. Nggih. Badhe ngaturi tetembangan apa request napa badhe napa Pak? Ngagemi Pak. Pangapunten, ngriki. Pokok momen seperti ini pasti akan dikenang selamanya sampai anak cucu
generasi ke depan karena perjuangan sertifikat sudah berhasil tercapai rak ngaten. Wonten dawuh napa badhe ngaturaken menapa Pak? Pak Kasun? Matur suwun wedal ingkang dipun parengaken dhumateng kula. Nggih. Nggih. Dalu menika tasih antusias bola kanca sedaya ingkang wonten sisih ler. Wah. Nggih. Lor niku pundi, Pak? Nah ngrika. Wong ngrika lor. Wah. Ler kilen, nah kidul etan. Wah, ngono Krisniamu lek mu salat kleru kiblate. Kowe teko dok salat madhep ngidul. Kabah iki ning kulon kok ya. Nggih, luar biasa tepuk tangan buat warga masyarakat mapan ning Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Sekali tempo sing nempuki tangan pengrajin. Pengrajin do ngantuk tepuk tangan, tepuk tangan. Nah. Engko sok ben syukurane ben wayangan neh ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten dawuh menapa badhe? Badhe nembang napa badhe? Niki lek wonten iki wonten request niki saking sing nulis duka sinten niki. Pak Jani kalian Pak Edi badhe ngersaken foto kali Niken. Oh nggih. Nggih, leres nggih. Nggih niki nyuwun putrane nyuwun foto. Oh, putri. Mbak sinten asmane? Oh, anu Karamel. Karamel. Mbak Amel kok karamel. Kok karamel lek roti kok ya. Nggih, niki kan ngene jumeneng, Nduk. Foto Pak E ngersake foto dhisik. Mas Deni sing moto nggih. Lek kon moto luwung diantemi dhek. Aku timbang kon moto luwung diantemi wong kok. Nah, ngoten lho. Niku penggentar niku alumni ISI Surakarta. Weh, jan ngacaku sing difoto aja tabuhe gender. Coba, Nduk. Kok foto dhewe? Marane HP-mu HP cepuk lho, karo iPhone bingung. Tapi radi nengah iki Pak Kasun ben anu kali genduk niken, foto kangge kenang-kenangan. Bingung le. Bingung ben dipotokne kae Mbak anu kae. Adike niken ya. Nah, ben dipotokne kae. Lek kuwi pantes nyekel HP iki pantes. Deni wetoke nyekel utis pantes. Cekrek. Jangan ngajaku. Dipun ganti gaya. Gaya napa fotone gaya. Nah. Iki padha ceweke kok ya. Pemusik rasa foto tak upload iki sitok. Yo jak njaluk foto bareng pemusik. Oke, nggih. Ini kan wis kesel ya nduk sampean leren sik ora apa-apa. Heh? Apa nggih tombo adem napa badhe ngaturi tetembangan? Nggih, nyuwun Napa, Pak? request lagu mawon. Oh, sinten? Niki napa lintune? Manut. Oh, manut. Alhamdulillah. Iki ben laran ku wah iki kesel ndek iki awan. Nyapa ndek iki awan. Lah, aku lho lungguh arep guling niku lho. Bocah kok. Niki jan rumah saku numpak pesawat iki lek awake dhewe kelase numpak angkot. Meh bendina. Heeh. Pung, rono pung. Tembangin apa Pak Kasun request panjenengan? Ayang-ayang. Duh, kuwi ta. Ayang-ayang dewa-dewan ning asmara sinara cahyan ning wulan. Nggih. Sing nyekar panjenengan piyambak? Wah lek ngono ya karo iki no ya bintang tamune to kok ya. Mas aku. Sayang napa dereng, Nduk, sampean? Luar biasa. Niken jan, Nduk. Nduk. Terima kasih ya. Terima kasih. Ngeri. Aku karo iki duwe kenang-kenangan sing sangat luar biasa kok. Nanti saya Kenangan ngeri-ngeri. Aku yo diserang, sampean yo diserang. Tidak apa-apa karena serangan itu adalah suatu serangan. Nambahi Sampai papa ditelepon karo mama. semangat. Loh enggak apa-apa karena itu demi kebersamaan. Tapi lagune ayang-ayang kali Pak Kasun. Nggih. Menika kudu enek bagiane lho, Pak. Dadi hukume lek Pak Kasun nembang sampean sing nyawer. Wah lho Pak Jani iki los kok piantune. Dek kapane medhayoh nggon kuwi aku arep disawer. Lho aja Pak, aku urung nyanyi. Nuwun, Pak. Oh, waduh, terima kasih. Enggak, digawekne ayang-ayang Pak Kasun, Pak Edi, juga Pak Jani buat warga masyarakat semuanya Barurejo, Sukorejo, Gresik, Gandosari, Blitar. Kontreng.